Dhisik dongane apa lho jane bapake Iva iki lek kanu gawe. Dongane piye? Heeh. Anu Mas, laku biyen turun. Ya. Tak mau ora aku aman. Kuwi padha karo bapakmu. Janji lho. Pistol tenang aku ya gunting aku ora sampai pulang kalau aku terus. Oh, udah. Enggak mesti ada seluruh. Wedi ya wae lho. Tenang. Suwi to kersa. Bol sandimo, bol. Wis to yo jajalen. Sambil turun kan bisa jajal enak oral. Berarti kan penak ya wae. Penak. Heeh. Eva awakmu durung nyanyi ning studio mburi ya? Turun. Kapan apa nyanyi karo aku? Nanya apa? Tak gene lagu ya, apalno ya. Ojo ngremehne lho, maksudnya ojo lagune wong. Lho, Jual diri. kok iso jual diri lho, Pak? Sudah. Jual suara. Ya aja. Maksudnya iki band branding lho, ya. Mau sok penyanyi ra lagu dhewe. Ya ra? AC-ne tuku kleru. Iya, pintar. AC kan Apa dipasang-pasangmu met asine jenenge sapa lho? Asine Suyat. Terus. AC odor bol sing gabung dadi sitok kalau odor sak indore. Aku iso ngatur-ngatur nek tapi di sini nek wayah rekotan kucing. Ki anti tenan. Heeh. Jadi aku butuhku AC biasa lan Suyat AC outdoor dadi ora dadak ana AC sing njupuk langsung pun dadi sitok kotak langsung AC. Gone ning cendi lho. Alhamdulillah. Iya. Kan. Kita tadi yo lara lho, Pak. Enggak salino. Iya. Salun jero tang. Itu pacar ora salat saleh. Heeh. Ora tak tekane muakeh. Enggak salah. Tenan ya. Saya lungguh ae du aku kok keju du. Lungguh ning kursine kabel ora oleh. Bol aku tak lungguh ning kursi bol ya. Oleh. Batu kuntak aku njaluk videone Mas Engko. Oke du. Pacarku udah. Terus lho terus Kono kita foto, Pak. Reflektor itu kok. Ya sini kita sampean terus modus. Ora ngomong satu rekore. Tapi du. Bahren. Ngarep bocor. Bahren. Awakmu jan tak acungi jempol Bahren. Piye? Lah wong seayu ngono yo ndak keki belas ya. Pokoke jan mek setia karo wong sitok kae lek. Ya apa? Gak apa. Lah ya batinku iki ning jopo DS ning jero e meneng ae. Lek sing sitoke iki mek kelet ae. Kayak Adik gak ajel. Bahrin nih. Iya. Iya. Berarti bukan seleramu ya, Mbak ya? bukan. Iya, dengan lantangnya. Fa, awakmu di selerane Bahrin lho. Gak apa-apa. Kan sebenarnya kan yang satu Bahrin. Lho. Bahrin ki yange Bu Guru lulu kok. Iya lho. Oh, berarti yang muda-muda. Heeh. Ya kowe kok ora muda lho. Pak. Ah, masih anak. Iya. Sing bocah ya. Wah, lah ngono malah kono lho sing malah awakmu lho sing gak kono siap-siap ae. Iya. Ayu ya. Ya, lumayan lah. Apik sing omah ya. Oh iya bener. Lah aku jelas apik iki sing omah rene. Iya lah kowe sumbung kok. Kayak ngadeg ada iso cekli ya. Ayo bolos lautan bolo ya. Iya, Mas. Kok kono? Puter mobil ya. Kok kono terus parkir nang jero lho. Jadi nih. Berarti kamu stand banding orang ya? Aku tak ben secara wae semayanan.
Apa nek. Ya wis kok tukane ta, Dik. Tapi kok boten sami tadi sitaannya kita boten. Urung kok. Bot itu bahasa sesarengan ngoten tekan. Ya, Dik, ini buat itu lawang, Dik. Bayo. Goblok. Jadi ke story. Padine aku ki duitku akeh lah. Yo, Yo. Kalian itu yang masakan mana? wis iki bantu nyuruh. Yo, Yan. Iki kelas rono, ono plek mandek kono. Berarti sik ben uter sik to? Lah iya. Aku iki ora apa-apa. Heeh, lah ya ben uter. Mak. Mak. Aku tuh kono hamburger, Mak. Sumpah aku mau elek hamburger. Enek. Keseno loh. Tapi kecapake sementara Kayak aku yang mas ayo teman oh, mungkin kok nggih mau desainnya sini intine iki lho. PDKT. Kalau ulang tahun. Aku iki loro bisa. Terus kalau ini nyapa. Enggak aku mau kado apa? Kayak tak boleh. Kembang. Wis iki lho. Iki berdolo dibikini nanti mungkin karo bapaknya dibikini masalah. Tak gone elek. Ya Yan, mandek kono plek. Ya. Di saat tapi ndak menjawab jane. Mbah gini teh. Peo Mbaren jan kondang tenan Mbaren. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Jangan gitu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kok iso gini iki lho. Set. Iki lho gede apike. Iva, nyawang Bartolo, Iva. Iki lho apik. Nyawang iki lho, Bartolo lho. Terus, ya Allah. Engko tak edit tak kirimi. Allah muga-muga dirabi. Lah aku. Saiki bawang sen. Lah ya dokno kek. Iki kembang. Wong mobil suarane koyo ade koyo speaker. Lah iya, nang omahku nek power loro. Deh. Ceplok ya. Kumetin dong. Aku ngowel aku. Aku dredeg. Sampai ndak empani lho. Pokok ndang bayaran ngalih kae lho. Bahal dilolok dibengi terus. 0,2 lek pemutih tukokne oleh apa to, Kang? Permen. Padahal saya mau dikatakan ya. Itulah rezeki ya. Rezeki iki Kok bingung aku lek ngedol beberapa sapi sak kandang, nek sak kandang iki kan ndak beberapa. Kok sidamu kandang sing gantinya ngedol. iya kan kandange kan kono kidul oke. Dhek mek ngedol sing bagian lor tok ngono lho kuwi maksudnya. Iya lho. Oke. Berapa sapi sak kandang iki? Sak kandang kan nak duwe deh. Heeh. Kalau sing padahal dinyaran ndak terus cakak sama-sama. Rene sini bukan. Yo Om. Jane iki arep tak sepil ora penak lho lur ngene-ngene iki. Lek ngono iki sak fotoe $150 nu ya arep ora sombong piye ya Bos ya. Aku yang gubernur iku malah $3. Iya. Ayo bayaran akeh stok wis menurun. Lapor di lapor. Bonus. Biasanya ndak ngono. Biasa ndak ngonoan. Kan loro ya. Iya. Foto. Desi ayo sing semangat Desi. Setari ta. Manis. Ini videomu akeh ngono kae. Nak nan. Papane video. Kira lu foto ae lho, Bang. Mare ndak ngono lek kaya mak ceplok iki bingunge iki. Dek iki ngupload iki ndak harus sing hasil $, sing akeh sing ndi iku lho dek bingunge. Makane videoan Oke juga. Kuwi ki ngene lho Mak, tergantung. Nah.
Ngono. Hashtag rahasia sing aku dhewe. Kita ada masalah hashtag ini. Wes. Jadi wedding ini. Wah, tera-tera badal berminyak. Oh, obah, wapet aku goyo ke kelajaan iki. Jalan nak mati kuwi guru-guru nek main kae. Piye? Apa kena golongan terus ora akeh yang ngono. Lho, Jalanane lho. Mbah Ren iki karo Iva ora tertarik. Pokoke mek awakmu wae, setia to Ndek. Lha iya. Ya belura. Terinspirasi saka iyo. Harus dulu langsung di status. Wis start. Iku karep ke luwon dik. Update to. Tempuru gede lho, Pak. Ayo, yo nyil ayo.